Ya. Ayo nang Medion nonton wayangan karo Golkar. Pas, pokoke sing penting enek Golkare ya. Ayo Mayang, kowe yo ambak nembang yo kudu iso parikan ayo. Niki ini kok Pak, kedah kagem Golkar. Ya ora kudu Golkar ning bersangkutan pada malam hari ini kena Pak Bupati, kena Pak Masudi yo kena. Kula kagem Medion nggih Pak nggih. Kanggo Medion ya. Ya terus. Dalan mudhun tembuse segera mugi rakyat Medion tansah manggih raharja. Amin. Ya, ayo Bibi. Nggih, asli Medion menika Pak Hariwur pun pirsa, Pak Wakil Bupati sampun pirsa. Mbak Wiwi menika asli Medion. Nah, alhamdulillah sak menika ambak Waranggono ning di depan ada gelar DRA. Wah. DRA iki dadi rondo anyaran. Wis suwe, Pak. Wis suwe to? Jare wis rabi neh. Iki ora to? Mboten. Ora. Mboten. Aja wis pirang tahun nek dadi rondo? 2,5. 2 tahun setengah. Suwe men to. Aja digenepi 3 tahun lho. Suwe-suwe buntet lho iki kok. Nah, mboten. Tegese buntet pikirane iki lho. Oh jenenge mosok dadi single parent terus ya kudu ndang enek wong lanang sing iso mbantu ngopeni anake, ya ta? Nggih, mengke digolekke kalih Pak Hari ya, Pak. Oh ngono. Okay. Iya. Mereka rakyat panjenengan Pak Hariwur. Ya. Uga iki dirawuhi anu lho Yung saka Ketua DPD Partai Golkar Provinsi Jawa Timur sing diwakili kelawan panjenengane Roko Mas Julianto PH. Oh ngono. Ya Mas Julianto ki ketemu aku sering ana ing acara-acara Golkar. Oh ngono ya no. Ya sembah nuwun Mas Julianto. Ya. Coba anu Wiwi, ayo Wi, sing lantang suaramu nduk. Tuku roti. Jalani dibayar. Mari membangun negeri bersama Partai Golkar. Ya, luar biasa. Loh, perkara pariane segone langsung metu iki lho, Dan. Tiba komel iki. Ayo, Retno. Eret. Ya. Deh, Jan. Kene iki kondang pecel pincuk. Ya. Maka. Ayam bakar. Dipangan si cakil. Ayo do melu Golkar. Pimpinan Bapak Bahlil. Jos Pak. Iki lho cakil doyan iwak bakar. Wah, sing penting ngulon sekone pas. Ayo iki wong Medion iki, Mbak Um. Ya, ayo. Kudu iso kok. Iki. Ayo. Mbak Un, jik rok lu. Tuku katas karo tuku tahu ngucap selamat sukses Golkar tambah maju pilihanku. Ya, wis kuning kabeh iki. Ya, dalange kuning, sindene ya kuning, yogane ya kuning. Ya, kuning ki saka tembung kudu wening. Oh, ngono ya. Maka Ibu Rini Rahayu. Sego pecel. Ya. Nggih. Kerian Bu, kersane mikir dibanter kerian. Nggih. Kudu cetha niki kata-katane. Maka, ya. Mangan kering wadai bas papat pancen wis terbukti pohon ringin pengayom rakyat. Pancen nyata. Ya. Wis komplit ya Waranggonone. Waranggono komplit. Ya. Sementing Golkar tetap di hati rakyat. Oh, ngono ya. Ya, semakin maju ke depannya untuk 5 tahun yang akan datang juga semakin banyak suaranya. Ya. Yo, coba kaya apa dibacuke Sinome. Ya.